Kok bocah kok jaga yen orang teko piye lho kancamu. Yo engko dibel yo orang kena. Apa sih adus ya ini? Masa ya ini si adus? Wong koyo ngene kok sik adus. Ora kok kademen masuk angin. Oh. Wong badan kuwi takon tepat waktu ngono lho. Lah iya. Wae kerja ya kerja. Kok lerane si Jogo enek maling. Lah aku yo. Piye yo mare bocah saiki wis kegohap ya mare. Paling dolan HP Iya. mabar. Oh, mabar. Main bareng. Apa mandi bareng. Iso-iso ae Mbak Modin. Iya yo. Ya wis enteni lek no menawa teko. Piye maksudnya cacah kok koyo ngono ki. Anu, aku lho kelar keturun iki mang. Ya, gua nyata nyuluk keco to mau. Kecot aku batu iki yo nyewang mangan mekan tapi. Oh. Ora go gelem gawe rene to. Wes titik Mbah tenan. Oh, mek yo wong loro mekan mang. Wong lali karo kancane. badanku ki ngene lho. Piye, Mbak Mbak? waya iki jogo yo jogo. Yo Mas sepurane tenan Mbah mau. Wah, Yo sampai keturun pirang jam awe kae. Kebar magrib. dia sono Mbah. Jam jumbo lah aku iki mung. Yo sepurane bapak tenan. Yo wis awake mulai ganti cat Oh. nom-nom. Yo, yo. Hati-hati lho yo. Oh, hati-hati ya. Ini iki calak awake musim corona yo kon iki lho. Tekone yo rada anu, mlele. Mari pindah to rek kerjaan liya to. Paling kena ngawas. Golek lawuh. Iya, wis saiki jam piro? Sik jam 9:30. 9:30 maling iki kira-kira teko jam 12 an. Mbak yo mbok aja enak ritek. Ya, yo tapi piye? Repot kan maling. Ya wae jute kon jaga. Maling yo uteke ancen rada ngene. Ngenteni lenone wong. Iya. Yo lek turu-turu kono cah. Beh, Jute Iya, turu. iya. Sik, gamane mati gora. lah nek kentongane gampang. Wis karek metuk cuk ngono yo. Iya. Cah kon jogo lho rati kayak kopi. Bah yo ben ngene demi desa mosok ya wae mengharap imbalan aja to. Tapi yo lek bengi-bengi prak gampang ngantuk ngene mata wis ada sahabat iki. Iki wis turu ora no. Aku tak bisa aku. malah aku sik smartphone le. Terus Oh, bisa aku. turu sik. Iya tak turu aku. Kok aku bantale. Sara iki dhewe beh. Desane ombone koyo ngene yo kan. Desa Kebo Ireng, Kebo Ireng. Wong ayu. Wah, sampiro. Wah, itu lek paling teko piye. Aduh. Itu ngono. Weh, enek solasi sik. Aduh, aduh. Nanti bukaannya ya. Aduh. Nanti. Truk. Salah iki. Wes enggak. Hei, Mim, tangi. Bae bocah situ aturan men to. Yo yo guling kene. Turun. Aku tak meleki. Kayak ngene wisan. Wes, enak iki. Aman nih. Aman. Aman nih.
Bruh. Ya, apa Pak? Terang ning jeding sono. Oh, saling jeding ra wani. Wis tuwek. Jane piye iki? Oh, digolek arek apa? Rondono. Salah iki yo. Yo, kene. Yo, kene. Masalah lawang kok tabrak. Linggo kene sik. Ya, Aku nang turun ah. Engko kene ae. Padahal motor sing elek kok cepat. Kunjine. Ora mancep. Masalah, muti kok nyepot kok ngono nanti cepot. Yo lali yo. Kono turu kono. Ya, Cepot e. ya. Masalah. Motornya nanti iki. Le. Apa, Pak? Wis tak mau bolak-balik to. Usuke maling. Ngono to pederene. Lah, endi? Ora enek. Masalah. Sik. Didel omong ning pas rendang kok enek anu berita. Jadi piye lho bocah mati tinggal turu. Tak njogo omah ae yo. Heeh. Didel rono. Bocah, ning omahe wae. Nggih. Di potongane. Apa iki? Ngapa, Mbah? Jadi kowe iki niat apa ora jaga? Pah atu-atu Pak kopi. Ah. Kan lho. Kok sawangan. Beda ilang lho. Gus ilang mau piye to? Nek njaluk gaji akeh. Endi sandalku? Endi sandalku? Enggak kurane Mbah ben Jal jal iki. Piye ngene iki, Jal? Ya Pak cek semangat ora ya Pak Mbah. Terus awak mulai kono. Ora tak bulane kok. Wis tanggung jawab iki. Tak bulane sik tak. Aduh, Pak, masalah. Opo kae bene? Aduh. Opo kae? Aduh. Ngantuk-ngantuk enek tongtongan barang kok. Apa iki kok tongtongane muni? Lho, Bah, bede. Bedaku ilang to, tak kon jaga. Sambung iki. Piye to nom-nomane kok kon jaga? Sepurane om keturun tenan. Bah, piye iki? Penati buru apa piye iki? Yo golek yae. Mosok? Awe tanggung jawab. Wong tuwa mek tinggi kok kidulan. Yo juga sampean bela rono nah. Gue sampean niki anu aku tak aro cah telu karo Mas Parlan. Mas Parlan gelem yo. Yo wis, yo tak golekane sampean tani Sampean omahe, Mbah. tani omah. Ana tani kene, bejo sitok dicolong malah pisan ngogo. Nggih. Yo wis. Yo. Ayo golek yo. Yo meten yo. Lewe nang omahe njurgo jero omah. Aku tak jaga omah nae. Aku arep njogo kodratku iki musuh virus Covid corona iki. Engko lek ora jaga ilang sakjane. Lek ora bener opo? Wes, mlebu ana turu. Pak. Wes, ngantuk papan turu ah. Pak, Woi! oh, apa to? Iki, Pak, ana anu kentongan banter-banter ana opo ae? Wae, panane nggone mudin. Ayo. Iya, to, Pak. Nyalemen. Ini sapa iki? Ini lho tontonane. Itu, bur paling di mau pokoke.
Ya Allah, ya Allah. Enten nang Mbak tontongane muni bareng, Mbak. Pedahku hilang. Kapan, Mbak? Hilang, Mbak. Kono mang jam 11. Mang, Mbak. Iya, bocah tak kon jugo ning kene lho malah ditinggal turu kabeh. Wah, dia saiki bocah nanti. Goleki kono mang mbuh temu apa ora. Wah, ora temu ya ada berat. Buh piye? Duwe angel kok ngene. Tambah yuan. Yo sakjane sing salah YouTube bocah bareng yo anakku. Kunci tak kon nyepot. Ora dicepot nah Ya. ya. Wah. Yo nyatu ya anak ya kok salah. Padahal wis ngene, men mang men. Padahal yo pedah loro iki sitok iki anu. Kuncine iki sing apik malah sik ning motor. Malah situ juga sing elek ora mau ning kocok kae. Wah, kelek kuwi maninge yo. Kuwi maling bodoh, ora tau Ah, sekolah. wis buah aku ngene iki, ora mikir. Ah, buah aku. Mbak, Mbak. Alhamdulillah. Di, masalah. Bukan raine lho. Bas kocoran di bangkrut. Kos-kosan. Kos-kosan di bangkrut yo. Kacamata buka. Jal cek nih. Golek duwe aja ngono caramu wong. Motorku yo ilang kok. Urusanmu saiki Ceritane balas dendam ya. balas dendam ya nyolong. Terus nyolong to. Iki rakyatku sak menimbane lho. Kowe mek siung sitok. Piye ngene ya? Weh tak penjara weh. Ngene Aja main hakim dhewe iki. Gawa penjara. Sadurunge kan iki jam 1 bengi to. Jam 1 bengi tutup penjara. Ngene ae, lebok ning kandang wedhus yo. Yo. Jangan lupa Like, komen, Dan subscribe. jangan lupa dibagikan. Oke. Piye kabar